tambahi mentul lho sate ben tereng. Jene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe kelaning ati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku piye ngapa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake kami kelo ati selawase mong katon ing boto
kembang arum probolinggo tak sirami banyuning asmoro Thank you.
Kadherakan sedaya kanca pengiring tai pladen sinoman sampun cekap kunjuk dhumateng panjenengan. Selajengipun menika sampun pakurmatan kunjuk Bapak ingkang Maugati, kunjuk Pak Parjen sekecaken pinaraipun nampi sowanipun Ibu Waranggono. Nomor kalih katuraken dhumateng Bapak Paidi ugi sareng Bapak Parjen nampi sampun pakurmatan. Kunjuk sedaya para bapak kekalih kula wangkang sampun dalam aturakan semanipun monggo pinarakan sekeco menika kula dalam Ibu Waranggono arsa suara karso panjenengan sesaran ayah gedhug dirakan
saiki ana ngendi saiki apa lali ning kono taingoni saka cetu gani pada lara apa marati karya ulat ramane dewe mata newa ngawala lakai nusa jarene waton bali kumpul kena timah reni jarene
ayam tentram penggalian ramah yen sliramu teko kene tak kira sliramu wis ora nanggapi jebulane tresnaku mbok gatekake aku seneng ketemu teng papan kini saiki piye kang dadi prasetyamu apa isi bangga tresno lan seto yen isih yo tetep mino sumanding sliramu tondo mata ilangi gelang kalung tak sing
Tinggal aku keterpisah ora kumon dasare ono liyane luwe soko aku sing bisa nyenengke pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja aja gawe kelan nang ati aku ora bakal gundeli kaya
Gandeng tangan neng pinggiran pinggir pesisir kerojokan kisik-kisik sepanjang janji urip bubarengan kendeng taneng pinggiran pinggir pesisir kerojokan sir-siran